bocah waktu nek salat malah pada nonton film. Yo El, come. Piwe lah sat. Nonton memang hukumnya mubah, tapi nek nonton nang waktu nek salat pe dosa. Monggo lah sat, tanggung. Iya sat, tanggung. Mana pada salat disit, monggo tak jek uji nyali. Uji nyali ngendi sat? Wong wisawannya nyewani. Ya wis ngene salat disit lah, monggo tak jek uji nyali wis. Oke, mantap sir. Mayu makan, Des. Mayu. Yusir semangat. Mayu mangkat. Piwe sat. Sida ora. Ya wis ngene sarunge. Eh sir, kendaraan sir. Ming di sisat, dereng saya teman. Lah sing ngatut nabae nyong lah. Oh, iya, di jalan ini ya.